ngeten Mas, niki kula badhe tanglet ngeten. Setiap melaksanakan istiqomah ngoten nggih. Niku tingkat terlenai berbeda-beda. Kadang niku terlena wis eco-eco mau sholawat dzikir tasbih niku eco tenang. Terkadang niku nggih boten kados ngoten. Iku napa penyebabnya? Alhamdulillahirabbil alamin. Enten ingkang tanglet jamaah saudara seiman umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiyang umum nggih termasuk kula niki nggih ngalami setiap kula nglaksanakaken untuk mengenal Sang Pencipta Dzatullah Ar-Rahman Rahim menika umume gadai istiqomah menika semakin menyebut asma Allah semakin beban di dalam diri ini terasa mboten eco, terasa gak enak. Kenyataan niki nggih asmanipun Allah ingkang didadosaken amalan. Lah niku nggih termasuk pikiran. Pikiran niki nggih ngoten. Eco-eco ngamalaken ayate-ayatipun Allah niku terasa ten pikiran iki kados ngendeng, kados bingung, kados napa. Lah niku niki lek mboten ngalami, lek olehne maca sampeyan tangletaken ngeten, nggih isin tiyange sing sebagai narasumber niku. Wis lakonono wae kok ngono ae ngoten jawabane krana mboten ngalami. Tapi lek ngalami sak temenane, ngerti sak benerane, mongko dijawab nggih niki. Jawabanipun kaki Allah ilmune nggih makrifatullah menika. Napa kok kados ngoten? Semakin banyak semakin bingung, semakin banyak semakin ingkang kados awak niki fisik niki mboten ecoblas. Nah niki nggih krana menika menungsa mboten luput dugi dosa. Termasuk sewaktu saat kita niki tasih alit nggih. Tasih alit sering nedo-nedo barang haram. Dados mengotori lebetih awak niki. Nggih, wong tasih alit nedo barang haram napa? Nggih umum mawon, sekecil niki mawon. Sering nyolong poh ten karangane tiyang ditedha. Sering napa nika nggih ngoten-ngoten menika napa sih nyolongi buah. Tapi berdampak di dalam diri saat sudah mengenal untuk ingin tahu ilmu ma'rifatullah sehingga kita berserah diri melalui istiqomah nika terasa puyeng, terasa ngendeng, terasa lemes, terasa fisik niki boten coblas. Krana niku wau. Nggih. Dados panjenengan ngertos kecil niku mawon sing kula gambaraken napa ingkang dilampahi sewaktu kita niki tasih alit, kenakalan lari alit, kenakalan remaja. Nika nggih mangke kula gambaraken sing ageng-ageng mangke dados ya napa mboten. Sedanten menika saged ngalami kados ngoten, saged nerami ilmu ma'rifatullah melalui proses. Mokoh menikah kita enten ajaran Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikengken poso umume poso Senin Kemis nggih dikengken tirakat mongko menikah ingkang darah-darah sing mengandung umum darah kotor menikah basa umume kaken dosa teng lebete awak meniku moko berdampak niku hilang kedi-kedi otomatis enten dampak ten fisik ten lebetih awak termasuk pikiran iki wau boten ecoblas. Tapi lek panjenengan terus menerus melalui ujian melalui proses panjenengan lampahi istiqomah mangke Allah ingkang nyuceni teng lebetih awak niki maka nggih dados insyaallah enteng mawon bukti-bukti pun panjenengan jamaah ten mriki sebelum ngaos niki kados ngeten enten pertemuan rutinan niki njenengan sering ten dokter sering ten minum obat kenyataanipun panjenengan sakniki pun ngerteni senajan boten nyadari sampean nggih sing ngerti piyambak
panjenengan pun boten minum obat, pun boten sering ten dokter. Lah niku nggih alhamdulillahirabbil alamin panjenengan tanglet ilmu niki nggih, ilmu niki sesungguhnya ilmu termasuk ma'rifatullah untuk berpasrah diri kepada Dzatullah Ar-Rahman Rahim. Dadose panjenengan intine nggih, inti niki panjenengan istiqomah enten sing boten ecoh ten awake panjenengan nggih niku wau. Krana menungso sadar maupun tidak sadar banyak yang kita makan masuk ke dalam tubuh ini menjadi bakteri-bakteri yang merugikan untuk fisik niki cara umume nggih dosa menika. Maka kita diserahkan datang Allah dengan menjalankan istiqomah mangke Allah ingkang nyuceni teng lebete awak niki sehingga lek pun suci Dzatullah menika pun semerap termasuk panjenengan mangke di perjalanan ke Isra Mi'raj bertemu Dzatullah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.